Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Alhamdulillah Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullahu ta'ala jami'an. Sedaya puji puji syukur tansah kita aturaken kunjuk dumateng arsa dalam Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang sampun paring kathah sanget kenikmatan dumateng kita sami. Salawat so salam mugi tansah kunjuk katur dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sedherek kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah ta'ala jami'an. Bilih gesang kula lan panjenengan sami wonten ing alam donya menika sayektosipun kagem sawah ladang. Sawah ladang kagem nanem nandur amal soleh ingkang mangke hasilipun badhe kita pendhet, kita panen wonten gesang ingkang sak lami-laminipun inggih menika wonten ing alam akhirat. Kamangka Bapak Ibu gesang kula lan panjenengan sami wonten alam donya menika sekedap sanget wektal kita sami winates. Kanjeng Nabi ndawaken a'maru ummati baina sittin wa sab'in wa aqallu man yajuzu lidzalik. Au kama qala sallam. Rawahu Ibnu Majah. Kanjeng Nabi paring dawuh umure umatku kuwi ing antaraning 70 tekan 70 taun. Setitik banget sing punjul saka 70 taun. Wektal kita sami sekedap sanget gesang wonten ing donya menika. Menawi kita gatosaken gesang kula lan panjenengan sami wonten ing donya menika sekedap sanget padahal gesang kita sami wonten ing donya menika Bapak Ibu ingkang nemtokaken bejo cilakanipun menungsa wonten akhirat inggih menika gesang wonten ing donya menika. Pramila kula lan panjenengan sami kita ginakaken wekdal sak sae-sae nipun kagem beribadah, kagem beramal soleh. Sampun ngantos kita sami menunda-nunda kebaikan. Wonten hadis ingkang sahih riwayat Imam Bukhari, Kanjeng Nabi nate nyepeng pundhaipun sahabat Abdullah bin Umar. Lajeng Kanjeng Nabi paring dawuh kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabilin. Hei Ibnu Umar, dadya sliramu urip ana ing alam donya kuwi kaya wong sing lagi merantau. Tiang ingkang asing, tiang ingkang borot, tiang ingkang merantau, au abiru sabirin, utawi tiang ingkang melintas jalan, nyebrang dalan, lewat wonten sedungalipun mergi. Lajeng sahabat Abdullah bin Umar paring dawuh, ida asbahta falatan tadirin masa, nek kuije ono oneng waktu esok aja nunggu engko sore, sebatas enggal-enggal beribadah beramal soleh, mboten sah. Menapa engko sesuk somben wa idza amsayta fala tantadhir sabah nek kowe ana ing wanci sore aja ngenteni sesuk wa khud min sihhatika limaradhika wa min hayatika limautika gunakna wektu sehatmu kanggo wektu laramu gunakna uripmu sadurunge sliramu kuwi mati. Gitu, tiang ingkang boten saged ginakaken gesangipun kagem ibadah, kagem amal soleh. Tiang kalau badhe getun geduwung sak sampunipun pecah ngertos saestu sak sampunipun pecah getun nyuwun dumateng Allah rabbirji'uni la'ali a'malu salihan fima taraktu do Allah kula nyuwun supados kula dipun gesangaken malih supados kula saged beramal soleh beribadah ananging sampun terlambat sampun telat sampun ngantos kula lan panjenengan sami getun wonten akhirat mangke amargi kita sami mboten ginakaken wekdal sak sae-sae niku. Kanjeng Nabi paring dawuh terhadap hadis riwayat Imam Tirmidzi, aktsiru dzikra hadzimil ladzat ay al maut. Sliramu padha okeh-okeh ana eling sawijining perkara kang bakal ngilangke sekabeng nikmat inggih menika kematian. Kematian dipun sebat Kanjeng Nabi hadzimul ladzat. Perkawis ingkang bari ngicalaken sedanten kelezatan dunia inggih menika kematian. Kita sami kita emut pecah sekedap malih kita sami badhe pecah yuswa umur kita sami wonten alam donya mboten dangu
padahal gesang wonten alam donya menika ingkang nemtokaken bejo cilakanipun menungsa wonten ing alam akhirat pramila kedah kita ginakaken sak saya-sayanipun tiyang ingkang imut pecah piyambakipun badhe kathah beribadah piyambakipun badhe kathah taubat nyuwun ngapunten dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala alam bisawab. Akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.